Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Nah, saat ini saya berada di Dusun Telawar ya. Dusun Telawar, Desa Karangrayung. Nah, kita ketemu sama warga, kita diampir ke rumah beliau ya. Yuk, gimana kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat, bahagia, dan berkelimpahan rezeki ya. Dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih bagi teman-teman yang terus mendukung channel saya dengan cara tinggalkan jejak like, komen, dan subscribe. Langsung saja kita temui warga ya. Nah, ini rumah beliau. Iki kan zaman cilik kula, Mbak, ini. Iya. Ini model-model apa jeneng? Ya, ini apa jeneng, Mbak? Anu, rumah kampung. Betul. Sing niki jenenge napa? Hmm? Enten jenenge mboten? Oh, niki langkung. Langkung. Nggih, asal rasanya teng mriki. Oh, langkung. Namanya langkung. Jadi untuk hiasan rumah-rumah Jawa tempo dulu. Apa ini? Oh gitu. Jadi semua berdua sama Mbak Putri toh? Nggih. Ini umpamane sesetunggal sing tane ini. Oh, sing ragil. Di Jakarta. Oh gitu. Jadi kane yang kumpul nggih wis tolong itu kae ajeng kebetan. Oh. Nah, nggih, Mas. Jadi sukses nggih, Mbah, wong Jepang nggih. Ya, mungkin. Mbah asmane sinten lho, Mas? Jaslin. Mbah Jaslin. Nggih, Mbah Oh. Jaslin. Jaslin teman. Dusunipun? Lawar. Oh, Lawar. Nggih. Dusun Lawar. Lawar. Nggih. Nah, ini rencana kagem napa, Mbah? Nggih, napa jenenge? Aku nggih tunggu bubukan kan. Nggih, Mbak. Rane ngoten. Oh, rencana mau di Nggih, rumah. ini janane jenengan. Jadi empal nih, Mbah. Nggih, mboten napa. Nek niki ndak sok-sok Jawa, Mbak. Ya, iki aku mboten Jawa, Pak. Nek malam tanggal 10 Suro niku nggih Jawa mboten deres, Pak. Oh, Jawa nggih. Nggih, Jawa mboten deres. Mboten terus nggih. Gumupal mboten. Nek sing belakang anu nggih, Mbah, bangunan baru nggih. Nggih, bangunan baru. Bangunan baru. Oh, lah nggih. Ini nggih bangunan kali 7 tahun, Pak. Nggih. Mbah, nek mriki niku ndak enten sendang napa-napa, Mbah? Sendang umum ya enten sendang cangkring. Pundi? Daerah pundi? Teng masjid Niku mriko. telon. Oh, nek arah mriki nggih, Mbah? Nggih, mriki lho. Sakat mriki kok. Masuk kiri napa kanan jalan? Kiri jalan lurus. Kiri jalan. Niki enten Oh, semilan. nggih, matur nuwun, Mbah. Malah-malah Engko ngrepoti. nang mbok kae. Mosok kayak digodhog. Alah, air putih mawon, Mbah. Nah, ini kita malah Oh, nggih, nggih. Leres. Lah biasane Awes panas kok, Pak. Seringe kula ngumpul. Adem nggih. Nggih. Lan niku pun ya 2 tahun 3 tahun ya ini pun mboten jarang minum legi. Oh, nggih. Ijane mboten ana apa, cuma jaga kesehatan mawon. Kula nggih kadang nggih legi, Pak. Jane kula niku bulan niku ire legine kadang niku lah. Pengen. Nggih, pengen nggih kula. Iya. Kok nek esuk sepi, Mbah, kados. Pada warga. Nek esuk ngoten ngene anu, Pak. Kadang gitu teng sapi, teng kecilan, Kecil, nggih. ngoten niku. Itu Nek open-open napa piarane? Tapi napa aduh. Enten sing nggih Langsung minum sama Mbah Putri. Ning kados niki sak dusun sing minggu nang utang. Beberapa Satunggal. Nggih. Matur nuwun nggih, Mbah. Wah, jadi ngrepoti iki. Boten, alhamdulillah pun. Teng sekolahan tapi kula kali Nggih. Pak mboten mangsal. Dereng entuk. Dadine mundur lagi piyambake nggih kerja teng pabrik teng anu lah. Lah kula nanya sing lah piyambake malah krempeke niku jeneng nyalon abdi lah, nyalon abdi ki make apa duwe modal to lele sawale make didol kabeh, engko anake pake we 6 kok ya nang kowe tok, lah liyane rekeke ya apa, kula kan ngoten lho, Nggih. Pak. Nggih. Ya bae. Ah. Ya wis arep ngono. Ngoten. Nekat niku piyambake niku nekat teng Jepang niku. Tapi nek pun istilahnya. Anaknya pengen maju nggih di Nggih, ya alhamdulillah dorong siasa nggih. Akhirnya gitu. Mae Pak. Dililane nggih artinya. Mae wis tuwa malah kon mikir butuh akeh gede, malah malah piye mikir le. Nggih. Ya Pak, Pak iki nek kon ngragati ya kaya ngene. Sose dereke niku sing dukung sedaya. Jadi Ada kemauan pokoknya pengen maju nggih. Mosok kaya ngene. Soalnya nek di Jepang niku resmi, Mbak. Nggih, niku teng negeri. Ya nggih, resmi. Jadi ini Warne kan mlampahe teng swasta sekolahe ya. Nggih. Pemerintahnya sing teng mriku manu ngalahin teng negeri kowe iki ngoten lah. Jambake teng swasta wong pun asal 2 wulan tiap nggih pindah teng negeri. Jadi nek mendete teng Toro wau, lame kan teng Penawangan mriki. Oh, berarti ini jadi cedak Penawangan kecamatan nggih. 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 Jadi Penawangan Toro. Toro. Toro sing Nggih, Mbak. mriki daerah Purwodadi. Nggih. Sakidul anu kota Purwodadi. Nggih. Jadi teng sekolahanmu nggih Nek setahun, hitungnya setahun langkung. Mlebete April, terusan medal ping sekolahan Toro niku nggih April April. sih. Terusan sasi gangsal Mei mlampah teng Jakarta. Niki asal sebulan nggih. 1 bulan lagi baru berangkat. Muga-muga manfaat dungane. Nggih, Mbak. Rata-rata nek di Jepang sih berhasil. Negeri ini kan aman ya. Areke mboten saencep, encep ki sithik. Nggih sok mareke, Pak. Nggih, wedange panas dadi suwi ya paling kene. Nggih, saking nganu niku. Mboten napa-napa lah. Caket meneh. Tahu nggak, teman? Nggih. Kita di Sing sini Mbah Murah napa mesti? Di Jalan-jalan, Mbak. Oh nggih. Sarapan. Dari desa kalian ketemu warga Pertama ngobrol. ketemu langsung. Nggih, kasih ketemu bae ngobrol. Koperasi anu. Repot. Saya Bapak ini, Mas. Denan nggih, nek Karangrayu nembe niki. Nggih. Gitu. Makanya kan kalau nge-map lho, ternyata tidak lewat Juwangi, biasanya lewat Sumberlawang kula. Jadi hubung-hubung. Nggih. Lewat Sumberlawang, sembilan medal Turbo. Nggih, leres. Kan asli kula Sumberlawang, Mbak. Nggih. Oh, Asli cilikane teng Sumberlawang. Oh, asli itu Sumberlawang asli. Mak kula kan tiyang keng Sambirembe nggih. Sambirembe niku pundi, Mbak? Sambirembe Kaliosong Ilen. Oh, nggih, Kaliosong. Sragen nggih. Nggih. Umur Sragen, umur Sragen. Kecamatan. Lah mboten enten, mboten kula. Ini rumah zaman dulu, teman-teman. Sambel enak kula betangi napa pripun, Pak? Wadahi plastik. Ya, lain gowo sendiri tuh, Mbak. Ya deket resep ke tengah tas. Lah mungkin Mboten. Wadahne plastik itu. Jen, jen. Ini rumah model Sambel dulu. mawon. Sambel mawon, Mbak. Jenengan mulai teng Saka kelas teng. Nggih, pentok sisan terus balik niki. Oh, gitu. Nggih. Bagian wetan ya, Mbak. Nggih, Mbak. Syukur nek kampung gede kan kula saged mubeng-mubeng. Nggih. Nek mriki kan Ageng mriko. kon kutha Rong dukuhan lawan. Lawan. Kadang katane saya katang mriko. Oh. Boten keras ke, wis panas iki, Mbak. Ampun panas. Gara-gara nusui. Mungkin bare kula pengetong nggih suwe kula nyandak lunga. Untuk keringet anu marai beda nggih, Mbak. Nggih. Iyalah. Enggak, Mbak, Mas. Di bawah. Suasananya itu sangat asli. Kita itu seperti bertemu dengan orang tua ya, orang tua kita sendiri. Datang, disuguhi, suruh sarapan, pulang bawain sambel.